Oh iya. Sumber Boto. Ya, ayo. Terus. Inilah namanya wisata Sumber Boto ya. Terus saja. Ayo mampir sih nganggone mangan sih, ayo mangan. Mendaki ke atas munggah ndukur rek bawur dalane rek angel. Ayo jalannya sangat licin sekali jalannya omahnya kita akan menjelajahi hutan. Oleh oke rek. Saiki hawane wis mandok mendung yo. Saiki waktune wayahe mulih ya. Saiki aja lali yo tetep nang channel